Cuma dua sana jarak jauh. Ayo ngantek nang dua sana. Ya Allah, nduk kurang matek-matek dia Mbak. Mateni kecap lagi gawe alis sesisa. Masalah. Berberane gue kuwi ra apa ya, Mbok ya. Nggih, alhamdulillah menika saged kapurih panglipur dumateng dulur-dulur gondang manis sedaya kemawon menika dalam rangka tasyakuran wis pokoke syukuran ya Nduk ya. Syukuran halal bihalal ya. Atas pembangunan yang semakin maju. Amin. Semoga dulur-dulur gondang manis sedaya kemawon bubar nimbali wahyu budaya iki diparingi sehat, rezekine ditambahno sing lancar, sing nom cepak jodone semono uga sing tuwa panjang yuswani. Tambah siji kas, Mbak. Apa, Dik? Muga-muga dulur-dulur gondang manis sedaya kemawon sugih kabeh. Amin Allahumma. Selamat malam. Assalamualaikum. Iya menyatani iki mertandakno senajan hawane adem-adem ngene iki kawit sore mau diudani. Udanan aja diudani. Wetok mau malah gebira-gebira. Iya tadi antusias menonton sangat luar biasa sekali ya Dik ya. Ya meso kebut ya Mbak ya. Oh iya. Disengkuyo karo dulur-dulur gondang manis. Siap deh kemawon ae di kenalno Mbak. Sinarengan kalian sandiwara karo Wahyu Budaya lagi. Pun pangarsani saka penjane Bapak Haji Ruslan Hadi. Mijil saking Laladan. Ngagem duka seti pati bumi minasani. Ayo Nduk ayo. Ini iki hawane adem-adem enake nyemek-nyemek. Nyemek-nyemek. Aku kok nek nyemek-nyemek nek malah kok do ngantuk kabeh. Lah ngene iki mau wis hawane adem. Iya. Kaya inu ora karuan. Ngantek kelalen barandeng ada ya iku mang. Nanti pertengahan apa keperuan kok iki kudu mempersatukan itu bae. Ora masalah aja iki nggo buka jasa ya? pembukaan beda kempringet. Apa ya? Pemanasan karo anak-anake. Heeh. Ayo tak aturi ada satu buah lagu kesayangan ae. Iya. Sayangin dulur-dulur gondang manis. Nggih. Nah, iki sing wis rawuh ya banyak sekali Iki ya, ora Dik. terima gondang manis sing Heeh. rawuh ning kene. Dulur-dulur saking Kudus ada Mas Dalion Putra, Pak Terus Priyanto, Mas Zainal, Mas Zainal, Budi Korban Tradisi. yang punya pasukan anak lanang lereng muria. Oke. Raden Firman, Matata. Matata sebelah enak sekali. Makasih, Mak. Oke. Ya, yuk semoga Kang Mas. Ada Mas Mania. Mas Mania. Ada Dek Miftah juga selamat malam. Dulur-dulur sedaya kemawon. Ayo monggo Kang Mas tunggal tembang kesayangan Wahyu Budaya. Jika kerja bareng sama Gus Audio Sound System. Manyung. Gondes. Nek ora gondes, Ora yes. gondes payunan. Ah ya jadi dili ku kan deh. Ora apa-apa dene dirubung wong ayu-ayu nek peteng-petengan. Ini yo kesempatan dalam kesempitan.